Ayo katoken kaprawiran. Waduh yo. Wah. Waduh iya. Wah. Was. Woi. Woi. Maju meneh karo Kaca. Ayo Jayadrata katoken kaprawiran. Wah. Waduh. Daya. Das. Da. Bus. Jada. Wah. Wah. Waduh iya. Woi. Dodo muntap lera kenetap duka yayah sini bijojoban mawi ngawengis kumedut padoning ladi netra kocak ngondah rantir ing kesmalaning rat glaglaing bumi panuksmaning jajalanat bocah wingi sore wisang geni Gatotkaca Antasena ora kena dipetung sarana aris malah ndadi anggone ngamuk punggung ora kadang sata Kurawa kocar kacir datan mangga puliya ya yen kaya mangkono iki tandhana pakmu gedhe Prabu Karna Basusena legane atiku. Pakde Karna majuning kabaratan bocah degleng Antasena iya Pakde minggat to ora bakal minggat yen negara Ngastina urung dipasrahke marang adiku Yayi Wisanggeni mati dening pakmu gedhe Prabu Karna Basusena wis katoken kaprawiranmu Pakde yen pancen kowe isih pengen mbuktekake kasektene ponakanmu ki Antasena mati dening aku kowe Antasena. Lho, menteleng kowe. Ora menteleng pancen uripatku ya ngene iki kok. Wah. Piye to? Yo, Dodo. Mudyar kowe. Mudyar kowe. Wes, mudyar wah. Hei. Wah. Mati kowe. Ayo, nanti ngono iki pakmu gedhe. Bela tala. Ayo katoken pancen isih ana kasekten tok, Pak. Ayo. Hei. Mudyar kowe. Bah. Oh, ngapurane lho Pakde. Weksa, Pakde tak pulasara. Waduh, mati aku. Ayo, yen Pakde ora gelem sumingkir,
iki Kandangono. Ponakamu. Mudhar aduh mati aku. Alah, wah, wis. Wah, wadah. Ayo, kena tak tapuk kowe. Aduh, mati aku. Ayo, maju Pak De. Waduh, mati aku. Wah. Kurung kapok tau kan. Aduh mati aku. Wah. Yo. Ayo. Yen pancen kowe isih urung gelem minggat kok kene, ora gelem masrahke iki. Kena tak ajar segede pangapuramu tetep tak ajar. Aduh mati aku. Wah, adalah Dada muntap lir kenetap duka yayah sini bijojo bang mawi ngawengis kumedhut padoning ladi kesemalan ningrat glaglaing bumi panek semaning jajalanat bocah wingi sore wis anggeni Antasena Garkaca ora kena kowe disabari. Yen pancen kaya mangkono apa kelakon kowe kena tak uncatake nyawamu krana pusaka Kyai Kunto Wijaya Danu wis mati dening aku ucap kacarita nalika semana Sang Prabu Karna Basusena wis datan darbe petung ingkang wening anane mung kasurung hardaring kanepson merga pinulasara dening Raden Antasena Rekatak ndudut pusaka saka endongan nggih Kyai pusaka Kunto Wijaya Danu wis ngembat-embat mungging langkap punang pusaka sigra ucul saking punang langkap ya punang gendhewa gumebyar ing antariksa gawe mirising kang padha handulu. Kowe dolanan pusaka Wa Prabu Karna Basusena. Wa Prabu apa ora eling lamun pusaka iki ora kena ditamakake sembarangan wanci sing durung titi wancine. Ya. Ayo, Wa Karna, iki pusakamu kok jupuk apa tak balekake marang kowe? Wis anggeni pusakaku kok tok gawa tok adepake marang aku. Ayo. Wa iki pusakamu tok jupuk dhewe apa tak
Pretake ana jajamu. Aduh, Nger. Wis anggene aja ya, Nger. Kuwi piandeling pun wa. Apa kowe ora eling anggone maringi pusaka iki senajan caramu oleh pusaka iki ora kanthi jujur? Kowe kok ngerti lelakon ning pusaka iki? Ya ngerti jare. Ning ora dadi baya pengopo senajan to bapakku. Bapak Janaka rikalane bakal diparingi pusaka iki dening Pukulun Narada. Rikala laire Kakang Gatotkaca rewa kowe ngaku dadi bapakku to? Kowe kok ngerti, Nggen? Ya ngerti wae to ya. Direwangi bapakmu dewa sing nutupi srengenge kae ya apa ora? Ya dasar kapara nyata, Nggen, wis anggene la ya. Mestine Pukulun Narada kuwi wis ora kleru dewa kok kleru maringi nugraha ingkang bakal diparingake marang Bapak Janaka anggone golek srana kanggo nigas usere Kakang Gatot ingkang urung bisa pugut usere nduk nalika semana golek wiradat. Pukulun Narada kuwi bakal maringi nugraha kuwi. Nanging sampeyan rikala semana tapa? Lah kuwi pas bedhug tengange srengenge ingkang panase wis kliwat ukur jebul pancen disengaja didhukake dening bapakmu ya kuwi Dewa Surya Bathara Surya iya apa ora? Kowe aja nggugah ora buka wadining pun ora buka. Umpamane iki tak wenehke bapak ya urung karuan bapak kuwi gelem nampa pusakane Wakarna. Saiki pusaka iki tok jaluk nanging Wakarna kudu sumingkir saka ing negara Ngastina kene tak gawene negara Ngastina sawetara apa iki tak jebretake ning jajaning Wakarna. Ayo milih ngendi? Wis, Nggen. Yo aku manut enggal tak sumingkir saka ing praja ing Ngastina kene ya. Yen kaya mangkono iki Kuntawijaya Danu enggal pundhuten wa. Yo matur gunging panuwun, Nggen. Wis anggene yen kaya mangkono pun wa minta pamit, Ger. Ayo Kakang, yoyak kae saya mundur wa Prabu Duryudana.